Ngomong-ngomong ke Iwak, Iwak apa sing menang terus? Ya, Iwak Yu. Salah. Iwak Lele. Salah. Rit. Iwak Paus. Iwak Paus. Iwak apa sing paling diwedeni? Iwak Yu. Salah. Iwak Wader. Salah. Ah, nyerah. Iwak Kutuk. Gak bisa. Dikutuk dadi candi. Iwak apa sing iso golek dit? Pak Nila. Salah. Mujair. Salah. Dit. Iwak Wader. Kok iso? Wader partai. Wader. Mas Cepi. Mas Tony. Iya, Dok. Tak jayo. Nendi? Ngene mbahku kono nilai kebon. Kebone siapa? Ngene mbahku. Eh, lah mbah mungkin dia anak pirata? Si jitok mas, pakku ya anak tunggal. Anak tunggal. Berarti ki kebon ini warisan ini ya dengan ini bapakmu tak ya? Iya toh. Dan ke bapakmu terus nurun neng? Aku toh. Padahal kita ya anak tunggal toh ya, si jini tak toh. Oh, oi. Wah, ya mas. Oke, tak terke ya? Iya. Lihat mui loh. Berarti lemahmu ini sak men nambah niki lemahmu kabeh, Pak. Iya toh, Mas. Sak men iki nggonku. Ah iya. Mubeng kebon iki pasel iki malah. Pasel. Ora lah kok koyo ya ora tau nili-nili ning kebon kene toh, Pak? Lah, jare mbahku kebon iki rada. Rada. Medeni. Lha rada medeni piye? Medeni apa? Angker. Tenang wae, setan-setan nek karo aku ngono ki. Kancana bala ngono ya karo kowe yo wedi. Bala. Edian. Tapi anu ya, Pak ya. Semisal yo ki yo seumpama Pak Dewi engko tadi bebojoan, kene engko kira-kira pengen mbok gaya apa, Pak? Apa ya, Mas ya? Kok bebojoan kok kaya genah-genah karo kowe. Cah iki milih kene, ya ta? Ya ra bakal milih kowe. Anak milih kowe lemah samene ame mbok gawe apa? Lho, nyen aku tak bisnisku jalan, Bran. Oh. Iki enak aku ya. Terus separo tak de dit depositke, sing separo nggo usah. Ade gari tengok-tengok wong loro ning omah. Aku dit nyantai, kowe esuk gaweke kopi. Mas, kopinya dulu. Lho kowe. Tapi mbahmu ki emang bener-bener anake mung siji mung bapakmu tok ya? Iya toh. Berarti engko bapakmu turune ning kowe ya? Iya no. Lho, Mas, anak receh, Jon. Aduh, Pak. Ngapa tuh? Hah? Kok kowe ndang kene ngapa, Dok? Ini kok iki sing kami ngapa? Eyang. Oh, eyang. Eyang. Ala iya eyang pintar-pintar dhewe. Ala pintar-pintar dhewe. Ala pintar-pintar dhewe. Bro kabeh dah. Lha kok iso dikepro. Sing sopan. Oke. Iki dosa do ngapa iki? Belayangan tekan kebon. Anu. Survei. Survei. Sudah ngerti kene. Iya. Iyange. Iya. Ngerti no. Sujaro mbiyen kuwi. Ceritane. Hah? Kuwi mbiyen kuwi aku umur 6 tahun kuwi dipek karo mbah wedok iki. Oh. Mangane kan jek tok kinis-kinis iki. Oh, berarti mbah iki entuk brondong. Antusan kok lho kok umure kacek sithik ning wis telukane yang. Walah. Iki. Hah? Wong bos sak menike ati-ati iki bekas sing perang. Lho. Wah, biyen iki. Ayo ora masalah no wong sing penjajahe wis ra enek kok. Wis ra enek nek biyen iki dipasangi enek ranjo. Dinamit. Wah. Sik alah. Donatur. Oh ya. Donatur ya iki. Pom-pom kuwi lho. Ah. Kudu ati-ati. Oh. Iki masih tertanam ranjo. Oh. Piye, Pi? Mau ranjau, ranjo. Kuwi bedo-bedo. Genduk-genduk ngono kuwi. Hah? Ngapa, Dok? Ngapa, Dok? Iki. Yo iki diter aku. Sik, Bapak. Tolong. Yo ngenteni iki. Iki umur-umurne ya ngenteni. Iki umure wis 30 tahun luwih iki. Wedah. Iki kuwi pomene obah sithik iso mledos. Iki ketulungan ta. Sak umure piro? Eh, ketulung. Tolong ora to, Tan. Kok tulunge piye? Eh, ledak lho. Iki yen sing iso nulungi berjasa tak iki pengen bojo. Wis cepet. Yakin, tolong ana to nama dipek bojo lho kowe. Dipek bojo tak dris. Ning aku wis ngene kok kepek bojo piye. Ora iso, Kak. Tak tulungi dhewe. Ya ora kepek dadi bojone dekne. Oh, kito apa bedo. Wah, aku ra wani, aku ra wani.
Enak ora wani? Santai, santai. Gandeng aku pengen tadi bojomu, aku ora kaya Tony sih. Nah. Pengecut kaya ngono kuwi. Jan. Iki tak cekeli. Lah aku tak cekel dhuwure. Heeh. Lho piye lho percuma. Iki lho maksudku cekel ame ngelus-ngelus pupu. Iki lho. Ah, dhuwure kene iki aku iki ngempati iki gen nyawang kono. Iki mbahe tuwa ndelogok iki. Iki tak cekeli. Nah, ya. Tarik. Sikilmu tarian. Ah. Ayo, tarik ya. Alon-alon wae. Alon. Apa dah? Ya, itu ngene. Siji, loro, telu dadanan. Cekel. Aku tadi bojone, Pak. Selamat. Selamat untukku, selamat. Iki berarti yen apa jenenge sandal iki digeser piye, Pak? Yo bledos, aja. Oh, alah. Sing penting wis selamat. Ayo dak golek. Taruh ini dulu. Yang penting.